Sip. Tresna tulus manggoning bekas mara yen liwat aku kelingan Ano eneno
Dudu. Iki nyapa? Ngambekan. Krungu ra mau. Ngambekan. Gegarane wong akrami. Wong mula dadi wong iki lemu kena ning kudu sehat. Nggih. Ya ta? Semangat. Semangat. Iya kudu semangat. Ayo. Tutuk benda tutuk rupa Nanoya hamung ati pawi tane kuwi dienggo pengeling-eling awakmu dhewe ya Nggih. bagus. Nggih. Gegarane wong akram iki dudu bondo dudu rupa, ya ta? Nggih. Amung ati pawitane. Nggih. Ngono. Dadi sok nek milih Yai Putri iki sing didelok iki piye ayune ngati kuwi iso ngladeni apa ora? Karo sing kakung setya bekti apa ora? Ya ta? Nggih. Nampa dawuh saka Kyai Sepuh, wong kuwi yen pengen tentrem uripe nganggo lambaran L5 perkara, ya ta? Nggih. Siji, luhuring budi, tegese akhlak tur karimah. Ping pindho, lomo ing bondo, tegese amal jariyah. Ping telu, lembah manah, tegese lemah lembut. Kaping papat, lila legawa, kuwi tegese ikhlas. Kaping 5, lulus raharja, kuwi tegese slamet donya akhirat. Ngono. Mula kuwi nggo paugeran raimu kuwi. Nggih, Mas Bayu. Ya. Luput pisan kena pisan Milih calon bojo ki gampang-gampang angel. Luput pisan kena pisan. kena pisan ndak iso tuker tambah HP wae tukar tambah iki. Apa rumangsane kok. Mula nek sing putri karo sing kakung kuwi wis padha gathuk rasane ya bakal urip tentrem kuwi mau. Nah. Ayo. yen gampang luwe gampang Golek bojo kuwi yen angel ya angel nek gampang wis kaya dituduhke dalane. nah Ya ta? nggih Nek angel iki nadyan bendina tek luwer bareng sak rombongan. luntrang-luntrung Heeh. Nek ora jodoh ya ora dadi. oh betul Ning nek pancen gampang karo jodhone, paribasan kowe ning Madiun umpamane, ya ta? Nggih. Engko jodohmu ning ngendi umpamane? Papua Ya, heeh, Upamane. Upamane. Kaya saged utuk. Iya. Nek wis jodoh ya petuk. Nah, nggih. Ngono. Ayo. Basa Papua iki lho maksudnya. Iya. Utuk. Ayo lali. Luput pisan. Wis ngono kok. Yen gampang luwe gampang. Gampang luwe gampang. Yen angel saiki. Yen angel ka langkung Terus tan kena tinumbas arta ya, iya diaturke sik. Kelinci ucul dilanggamke. Monggo. Monggo, Mbak. Ngobengi kota seterusé nganti sesa
Gareng piye? Gong apa? Dawuh sing tak tampa saka panitia engko maksimal jam 3 kudu wis rampung. Oke. Kabeh iki ana winatesing wektu. Ora apa-apa. Bakune ndonga wae muga-muga kahanan ndang ayem tentrem ya bisa kepenak. Yo.